Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan wa syukran da'iman lillah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin ma'asyiral alimul ulama wal karimul qurama sahibul fadilah wal karamah. Ila hadrati Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti tahirin wa ila jamil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin husun sultanul auliya sayyidina Syaikhul Qadir Jailani husun fasah Haji Hasyim Asy'ari wa husun santri lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Maksud sedaya guru-guru kita, kiai-kiai kita sedayanipun lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para rawuh ingkang kula hormati, puji syukur hadirat Allah yang mana sampai detik ini kita masih diberi kekuatan oleh Allah istiqomah dalam menjalankan ajaran agamanya sehingga kita sudah melaksanakan puasa di hari yang ke-7 nika nggih. Semoga istiqomah. Allahumma amin. Berarti kira-kira 22 hari lagi. Kita 29 tanggalane. Betul. 22 dina kas. Nggih kita sebenarnya semangat ngoten. Awak dhewe kan iso semangat tuh kapan dikabari bodho kan. Alhamdulillah, semoga-moga awak dhewe tetap tiga istiqomah dening Allah Subhanahu wa taala. Husnul khotimah, sehat, kuat, kabeh sak durih keluargane Allahumma amin. Kemarin kita sudah membahas banyak hal, mobil khusus, masalah taklid nih. Bahas dan saya kira sudah cukup lah bagi kita. Janjane kula kok ora apa gurune jenengan niku mboten hanya menegaskan bahwa secara syariah apa yang jenengan laksanakan itu sudah benar. Karek nek cara bahasane Mbah Hasyim sing pertemuan sebelumnya, sebelum saurung ini kan cara jenengane karek ngapiki apik-apik karo tanggane, ngapiki kancane, kan ngoten cara omah niku kerangkanya sudah benar. Jenengan karek ngapiki temboke, keramik dasarane kanten mboten. Wong karena ini adalah ilmu, ya kita harus tetap mengkaji, memperkuat wawasan kita, memperluas wawasan awak. Sekarang sampai pada faslun filuzumil ikhtiyat fi ahdiddin wa ahdil ilmi wal ingdar an fitnati ahlil bid'ah wal munafikina wal a'immatil mudillin. Wajib berhati-hati dalam memperoleh golek ilmu agama, aja angger-anggeran sekedar oke Google, aja omong ngono. Dan juga harus berhati-hati
Ya, ahli wa akhdil ilmi juga berhati-hati dalam mencari ilmu, wal ingdar an fitnati ahli bid'ah, juga harus berhati-hati terhadap fitnahnya para ahli bid'ah, fitnahnya orang-orang munafik serta para imam yang menyesatkan. Dia ono pemimpin imam yang justru malah menyesatkan umatnya, menyesatkan jamaahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Yalzamu al-ikhtiyatu fi akhdil ilmi, wajib opo al-ikhtiyatu ngati-ngati fi akhdil ilmi ing dalem golek ngilmu. Fala ya'khudhu mongko aja ngalap sapa wong an ghairi ahlihi, saking sakliyane wong sing ahli ngilmu. Rawang riwayataken sapa Ibnu Asyakir anil Imam Malik radhiyallahu anhu, la tahmil al ilma an ahlil bidai wa la tahmilu aman lam ya'rif bitolabi wala aman yakdibu fi hadisin nas wa in kana la yakdibu fi hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan Ibnu Asyakir meriwayatkan, janganlah kamu menuntut ilmu dari orang yang ahli bid'ah, mengandung maksud tadi bid'ah yang dola, maupun dari orang yang tidak selektif mendapatkannya. Golek ilmu niku awur-awuran. Jadi gak iso ngrekso antarane halal haram. Ini jenenge awak pinter. Tapi bosone jenengan ben apa? Dremban. Ini bahasa bahasa syariat. Beda dengan bahasa moindo. Jenengan mesti kan nate mireng. Mas tetap mas walaupun keluar dari mulut anjing. Nggih. Itu bahasa moindo. Masnya tetap emas. Tapi jika proses berikutnya yang membawa itu orang yang jahat, mas nek sing nggawa wong sing jahat karo nggawa sing apik padha karo pacul dhewe iki lho. Ini akan beda dampaknya. Emas saya tetap emas. Tapi nek sing nggawa wong jahat, keberadaan emas iki cocok nek didepaku nggo nuthuk bathuk. Tak tahu krungu to nek santet nganggo paku emas. Emasnya tetap, tapi jika jenengan mengambilnya emas itu dari orang yang salah, min ghairi ahli, ini akan berakibat fatal. Tahmil al ilmaan ahlil bidah wala tahmilu aman lam ya'rif bitolab wala aman yang dibufi hadisin nas. Dan juga jangan sampai mengambil ilmu dari orang-orang yang senang bohong. Nate mireng istilah bahasa goroh pantes. Emang sejak kapan goroh pantes? Pisan pindu ini akan masyhur ketika era pil-pilan. Kita diseret-seret kadang gak kroso. Jadi akhir zaman ini jadi tambah ruwet karena banyak perkara haram yang beredar di sekitar kita. Kan mungkin kita ikut mangan perkara haram niku wae. Duh, janjane piye to hukume mangan perkara awak dhewe mangan perkara haram, barang haram terus kepanganan hukume pripun janjane? Janjane nggih ya ora apa-apa. Ora dosa. Wong awak dhewe gak ero to nggih, bedane jenengan jarak terus haram jenengan tabrak. Enak perkara haram awak dhewe gak ero, akhirnya mangan. Pripun? Dosa napa mboten? Nggih mboten dosa. Wong jenenge perkara haram niku ibarate kaya dene racun. Jenengan niki enek botol aqua. Umume ra isine banyu. Delalah diseni arak. Terus jenengan gak ngerti terus melok ngombe. Dosa napa mboten? Mboten napa-napa, ora dosa. Lumayan gratis sak ngoten nggih. Tapi kira-kira mendem napa mboten? Iki racun, jenengan kira-kira langsung moro-moro ngombe. Ya ora apa-apa, ora dosa. Tapi kira-kira mendem racun apa mboten? Akhir zaman awak dhewe gak krasa melok mangan perkara haram. Ora dosa, ning yo akhire mendem. Walau saate banyak wong sing mendem. Jadi mendem ora mergo arak tok. Mendem kahanan, mendem pangkat, mendem jabatan. Akhirnya ndadekno petenge ati.
Karena saking akeh beredar perkara-perkara haram di sekitar momen Ramadan itu sebenarnya wayah wekdal saat dimana iso ngetes awak dhewe. Nate mireng to nggih, wulan Ramadan setan dibelenggu, neraka dikunci, swarga dibuka. Maknane piye? Enek sing iso nerangno ngono ku ya pirang-pirang, tek maknane piye? Maknane iki awak dhewe ketok asline. Dapuran kita ini golongan dapuran iblis atau tidak saat ini akan terbukti. Nek ndeknane dengan nglakoni maksiat iso duwe alasan mergo digodha. Wayah teko wulan Ramadan kok kelakuane sik kaya ndeknane, iki lho sing nyatane asli setane iki ya. Paham nggih jenengan nggih? Ana sing nerangno, neraka ditutup, setan dikunci. Maksude piye? Klengak, klengak kaya dengan ketulung. Akeh sing nerangno ngoten niku. Ini wayah awak dibuka kali Allah. Kira-kira Ramadan iki tambah taat apa tambah mak? Tetep taat apa tetep mak? Kok jenengan saat ini masih tetep taat? Berarti aslinya nggih ketok sakniki niki. Kok ijek seneng sering maksiat, yo ketok ndeknane kae asline ora digodha setan, pancen kowe wis malah dadi setan. Paham niki nggih? Nek wong nerangno setan wayah poso Ramadan setan dikunci. Maknane piye, Bro? Nek kaya kancil ketulung. Ya pokoknya setan dikunci ora iso nggodha menungso. Maknane kita diuji oleh Allah, ditunjukkan kelakuanmu iki asline. Kok jenengan poso ki apik? Asline ya memang kowe ki apik. Lah poso kok lagi kok isih ngono kuwi. Berarti waktu saurunge poso kok nyalano setan dosamu dobel setan ra melo-melo. Setan sedih to akhire. Wah, aku ra melo apa-apa lho disalahno ae karo Pak Topik. Jadi digodha setan. Allah punya cara tersendiri untuk membungkam mulut-mulut kita. Mas yo setan yo ciptaane Allah to nggih. Allah ora terima setan ora lapo-lapo kok dilok-lokno ae. Saiki dibuka kali Allah. Ternyata kita persis dengan paham ya niki nggih? Tak buka siji sik iki lagi niki. Wis enek sing tau krungu pidato ngoten napa dereng wis untuk pitung dina iki setan dibelenggu, neraka ditutup. Wis entuk apa jenengan? Tekoki maksudnya piye? Bingung lho lu plus tau. Tak tekoki maksudnya piye? Ya pokoknya setan reso godho menungso kan ngoten to nggih. Apa tak bacono aku ora mentolo. Lha iki kan krana ngaji. Tak beberno tak buka jenengan ben paham. Kita lah, kula yo ben eling. Berarti saiki kok jenengan tetep taat. Ya asline kelakuane ya seperti itu. Lho saiki kok isih campur bawur, campur aduk. Frekuensi maksiat iki standar. Oh berarti dekane kae asline ora digodha setan. Memang peran aktifnya setan sudah diambil lemong dekane setan tidak bisa menolak karena kemarin belum ada koidat aneh ulang Roma setan yo batene wah aku lapo-lapo sing didereni ae. Sekarang dibuka oleh Allah. Batene setan yo rasakna we ketok we aslimu. Kayak yo ngono. Setan saiki bahagia deh. Mau rasa digodha wis padha maksiat. Ketok anoten. Ya kok teko kono mung ceritane Bang. Yalzamu al-ikhtiyatu fi ahdil ilmi fala yakhutu aman ghairi ahli. Jadi kita wajib berhati-hati dalam mencari ilmu, maka tidak diperkenankan mengambil ilmu dari
selain ahlinya. La tahmil alim an ahlil bid'ah. Jangan sampai mengambil ilmu dari orang yang ahli bid'ah. Wa tahmil aman layu roh bitolab. Dan juga jangan sampai mengambil dari orang yang tidak diketahui cara bagaimana dia mencari ilmunya. Wal aman ya, iki apa leh? Yang dibu fi hadisinas. Ojo njupuk ngilmu dari orang yang biasa goroh ning gone wong, walaupun gorohe bukan soal gorohno dawuh Rasulillah. Kulino bohong ngoten lho. Kaite kan ngobong bohong goroh pantes niku nggih, keng mriki niku to kaite broso te awak diketerak apa niki. Jadi bahasa goroh pantes niku sebenarnya hanya sekedar alternatif. Bukan kemudian menjadi kebiasaan. Saiki wis ngono kuwi dianggap biasa. Lho untung awak dhewe kan awak sik dielingno liwat ngaji ngeten. Ana wong medar ilmu, tapi di sisi lain di masyarakat goroe niku oleh ngapusi niku ora sekedar rahasia, wong sak kampung lo kenal kabeh. Lah rasa reko-reko musuh bocah kayane urusan duit, wis ora usah. Ojo lor kidul pol kenal kabeh nek kudu kangen ten. Walaupun paribasan ilmune sundul langit nek cara risalah Ahlussunnah wal Jamaah. Hati-hati. Ojo langsung ilmu saka wong sing model pinter. Biasane ana dalam perilaku karome niki lho nyetrum. Dengan kumpulan wong mendem. Omongane akhirnya kesetrum to nggih. Baru wis ya teko Ramadan iki wau. Jenengan kulino kumpul bolong ngaji ngeten iki. Ya omongane paling ada-ada ya babakan ngaji cara menggo sithik paling ya teko tikus, jagung ramadhan. Kan ora, tapi kan masih dalam kerangka bicara soal ilmu. Jadi kan kumpul kok wong sekuler, yang dibahas babakan donya tok wae. Kaya-kaya urip ya gak dibondo donya ya wis. Nelongso kan ngoten. Kaya-kaya. Ya resiko kumpul. Aja nek kok kelas wong biasa. Kadang tokoh mawon anggere muni bahasan donya ngoten niku wis kaya-kaya ya donya ini mutlak. Dunia sing rupa bondo maksudnya. Bukan kita berarti anti dengan harta dunia, tidak. Kita hidup di dunia harus mencari harta dunia. Golek niku wajib. Mergawe niku lho wajib maksudnya. Jadi mergawe iku ibadah, rezeki iku jatah. Di wong Islam wajib mergawe. Wa alul khairu la'alakum tuh. Mergawe yo ben bejo, ora ben sugih. Ben bejo ya minimal kan wong nek mergawe kan sehat, pikirannya fresh. Nah soal rezeki ini ku jatah. Masa jatah piye? Ya sesuai kali kana. Kelas awak dhewe kelas apa? Kelas emprit ya berarti karo Allah bakal paring iso ngendok sekelas ndoke emprit. Kok kelasnya banyak ya engko kali Allah diparingi ndok sak gedene ndok banyak. Kelas empret kok dikendok sak ndoke banyak. Ndundungno. Tunggale kaya wong niki lho awak lemu kali kuru ngoten niku lho. Ora mesti sing awake kuru mangane sithik, ora mesti. Wong kuru kadang mangane pirang-pirang lho. Semono ga wong sing awake lemu loro karo nek mangane ya akeh. Itu sampai mana? Pawaan. Tapi nek cara kaidahe mergawe niku wajib sehingga dadi ngibadah. Panjenengan nek payah mergawe niku niate ibadah datang Allah. Lakon tani. Wong tani lagi nandur niku wis ganjaran. Mbah dipangan menungso nek kita bagi tepung biji. Mbah sampai panen dipangan menungso utawa dipangan makhluk Allah liyane. Niku dadi ganjaran ibadah.
Ya paling ora kena gadem-adem lagi Pak tikus ini iki kira-kira wis ora semaput. Nah, itu tetep nandur. Kan jenengan nandur iku wis ibadah ganjaran. Apa mana sampai dipangan makhluk Allah baik sing rupa manungsa kaya awak dhewe ini maupun makhluk yang lain. Ini dadi ibadah menan jenengan. Ono rezekine wong tani kan nomor 1 cara barokah. Bahaya nih kan. Dadi nek rada sudo ngono. Dadi yo mau gimana lagi ya teman-teman. Tapi nek ngilmu ini kan awak dhewe kan gamblang. Dadi ora metu ngersul. Lha wong ngersul nek dituntun ora ya setruk terus iki. Mergo pikirannya tegang terus kan sumu ae. Lah nek ngilmune paling mbok ngono to marah. Jadi ketika nandur nancepno wiji niku wis dadi ibadah. Lah kok sampai dipangan makhluk, baik makhluk sing padha karo awak dhewe, rupa anak, putu, bojo, atau mungkin makhluk yang lain rupa kewan. Niku jenengan wis asru amsaliha. Siji dipangan siji entuk 10 kali lipat. Ngoten lho. Ora nganggur niku jenengan. Alah itu nganggur pangan tinggi. Oh gak nganggur. Jenengan tetap diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala minimal asru amsali ya 10 kali lipat. Ngoten lho. Sekarang pun terbukti artinya bisa jadi berupa kesehatan, berupa hal-hal positif lainnya. Mung kadang-kadang kita tidak bisa tahu. Coba tau jenengan hitung, sing saumurane Pak Sono bolane Pak Sono ijik piro? Paling gak Pak Sono cepet semangat nandur. Anggere esuk kan sik kerenggusan akhirnya jantungnya kan sehat. Lho kira regane jantung sehat itu lho pirang puluh juta. Tapi itu kadang-kadang kita tidak dianggap sebagai rezeki. Ketok niku nek dawul-dawul kenulan info so gak mari. Lah yo wis kita kan jadi ngaji kan memang belajar ngitung nikmat kan ngaji niku. Kita kadang-kadang buta mensikapi ngitung nikmate Allah. Sehingga yang lahir apa? Sifat aslinya menungso. Menungso ini ngasihkan memang kewan tadi. Al insanu hayawanun mung kali Allah natikun dikandili lan rasa pikir. Jadi podo kali sing dicencang yo podo dhek yo kewan awak dhewe yo kewan. No nyatane awak dhewe mangan dhek yo mangan dhek turu awak dhewe yo turu. Kono raben-rabenan awak dhewe yo padha to nggih? Padha. Wong awak dhewe kandili nalar. Lah krono ono nalar ya akhirnya dikei kewajib. Itu sing membedakan. Nek bahas sing sak nyatane padha. Kalau sing jenengan cencangi niku. Wong berikutnya kok ono swarga neraka lah dhek gak uman awak dhewe uman niku. Dhek ono sak nakal-nakale kewan ya ora kira dilebokno neraka. Semono kok sak apik-apike ya ora bakal untuk swarga. Mati ya wis kunturoba dadi awu. Menungso beda. Apik untuk nakal untuk nek pengen nakal gak neraka ya aja dadi wong ngono iki. Allahu Akbar. Tangenno rada nganggo mau itu soalnya ngaji ini kan rada tak bahas kan tegang kenceng terus kan ngoten rada mau itu sithik lah. Jadi kok ono pointer ngene kene kampus. Nah cara niki aja njupuk ngilmu kok nggone wong sing model. Berarti kudu iya. Krono kelakuan maksiate iku membawa dampak keberkah ilmu yang kita ambil. Anu para kiai, orang sekedar ngilmu, mondok kok sampai tahun. Lho nek mau belajar ilmu tok ngono jenengan anu ora pinter to ngrin ngomong ini pondok. Lho kok sampai suwi apa? Niku rialate riandoe.
Para kiai niku nek badhe menyampaikan ilmu ngeten iki minimal niku diwaca ping 7 sak bab niku sampai disampaikan. Ya kula namung terok-terok lah. Dan bar salat tak waca. Ya semua cotok anggap kok tak waca ngoten. Salah siji riyadho seperti itu, belum riyadho-riyadho. Harapane nopo minimal bar nyampe no mau nek aku rong lakoni iso nglakoni. Lah menawa wis dilakoni kan ku setiap urupe kan ngomong nang gone Allah, ya Allah kula mun dilakoni. Lah wong-wong sing melok ngrungokno jenengan paring rezeki iso nglakoni kan ngoten. Loh, nek mau sekedar ngerti, jenengan iso tanpa ngaji iso. Oke, Google ngoten lho nggih. Oh, saiki gampang. Oh, tidak hanya sampai di itu saja. Dari mana jenengan ngambil ilmu itu? Ya ini loh kemudian menjadi filter saringan kenapa apa ngambil ilmu itu harus talaki, harus ada sanadnya. Kayaknya ngapusi ojo jupo wala aman ya ketipu fi hadisi nas wa in kana la yukadibu fi hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walaupun gak sampai membohongkan tentang dawuh-dawuh Rasulullah tapi omongannya nih gue menungso itu tukang ngapusi terkenal al mentitu BDT wedhus maksudnya kak opo to BDT wedhus apa Waruya Ibnu Sirin rahimahullah hadzal ilmu dinonnya apa kok kudu ngono karena ilmu iku agama pangduru monggo padha nelitiya sira kabeh angen-angeno sira kabeh aman sanging sapa tak khuduna dinakum padha jupuk sira kabeh dinakum ing agama ira kabeh ilmu iku agama molakno delok sapa sing mbok jupuk agamane ki mang ilmu agamane tujuane napa gini ki wau ojo sampai kita mengambil agama dari tempat atau orang yang salah. Karena bisa jadi kalau njupuk salah, dampak yang kita lakukan adalah salah. Wa sholatu dinun. Sholat itu agama. Pangduru mongko angen-angen sira kabeh delok ning alon sira kabeh aman saking sapa tak kuduna njupuk sapa sira kabeh hadal ilma ing iki ilmu agama. Kenapa? Wa kaifa tusalluna hadhi shalah fa innakum tus'aluna yaumal qiyamah. Terus caramu salat iki piye? Kanggone sapa? Iki sok ben dina kiamat bakal ditakoni. Fa innakum tus'aluna yaumal qiyamah. Fala tarmuhu ila aman tahaqqaqat ahliyatu bi ayakuna minal aduli sikotil mutkin. Janganlah menimba ilmu kecuali dari ahlinya, yakni orang yang adil, yang sikoh. Sikoh niku bahasane awak dhewe niku teliti, prawiro, bisa menjaga harga diri, cara berperilaku niku ngati-ngati. Wong sing ngati-ngati dalam bertindak, dalam berucap, guyon biasa, neng yo tetep ono watese. Kulo kan kadang-kadang nakal jenengan biasa lho sebenarnya. Terus jenengan ngomongin jopo ora kenal, terus moro-moro ngajak guyon. Ngoten niku rasane piye? Gak asik to nggih. Lho kenal ora kok moro-moro ngajak. Yo niku sapa? Ada batasan-batasan, ada spasi dengan siapa kita bicara, babakan apa awak dhewe ngomong. Hati-hati omongane, perilakune. Hati-hati oleh njogo perkara haram. Wong niku nek kadung teko urusan duit niku ketok asline kok. Dadi pengen ngetes wong niku gampang. Amanah mbek orang jajal cekelono duit. Gampang niku. Nek gak ngono njajal utang ono duit. Koyo koyo. Dijajal diutangi duit. Ora soal dhek duwe atau gak duwe. Kan iso ditingali ta ngoten niku. Angger keterak urusan duit ini mulai ketok asline wong. Orang di duit cara diutangi ngono kuwi ya. Iya. Omongan kan mulai ketok.
Jadi akan terlihat sikohnya, adilnya, al-mutkin, golek ilmu saka wong sing benar-benar iki penting. Penting bidu. Ojo sing drembana. Karena wis niki zaman iki lho wis zaman akhir iki wis akeh wong mendem. Walaupun ora dosa. Ngene iki mang lho. Mendem ora dosa. Lho awake dhewe gak niat mendem kok. Wong ngombe banyu kok moro sing arakan ngoten kuwi. Seglok-seglok entek sak tengah botol. Dosa napa mboten ya ora dosa. Ning kira-kira mendem napa mboten? Lah. Yo jarang to akhir kuwi ya. Akhirnya tetep mendem. Awak dhewe niki sudah sampai pada situasi seperti itu. Haram sudah merajalela. Ora dosa. Ya cara ning engko ketemu malaikat yo, kowe nek biyen tau mendem gak roh kok. Bisa duwe alasan. Mau ngoten niku yo iso nutupi ati. Sehingga kenapa kemudian saat tertentu mesti awak dia tahu kroso. Kena nasihat niku double. Kenapa? Memang di dalam hati kita itu ada kerak dosa. Awak demen walaupun yo gak dosa, ya ngarani. Ya wis apa bahure zaman akhir. Imam Muslim telah meriwayatkan dalam kitab Sahih bahwa Rasulullah Muhammad SAW dawakan saya kunu fi akhiri umati unasun yuhadisunakum malam tasma'u antum wala abaukum fa iyakum wa iyahum wa fi sahihi Muslim aidon ana Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu fi akhir zaman dajjaluna kadzabuna ya'tunakum minal ahadisi bima lam tasmu antum wala aba akum padha. Dia akan datang pada satu masa akhir zaman, akhir umatku, yakni manusia sing pinter cerita tentang sesuatu yang belum pernah kowe lorong jenengan lorong tahu krungu ngene iki lorong tahu tapi nek cerita-cerita sing aneh-aneh hari ini sedang terjadi ngaku Rasulullah yang Nabi yang ke 26 tapi kita cekel langsung ditangani karo Polri akan datang di akhir umatku nanti manusia yang bisa bercerita aneh-aneh dan cerita itu orang tahu jenengan krungu niki Dewi Bahasa Mas Ari wis langsung terbukti hari ini. Ya beberapa hari ini ki jenengan buka di sosmed rame-rame ini. Siaran yang YouTube. Berhati-hatilah kalian dan waspadalah. Ini pesannya Bahasa. Ya. Waspada, waspada, waspada. Oh, kasar apa ini sih kayak gitu? Dalam sahihnya Imam Muslim juga meriwayatkan dari Abu Hurairah yakunu fi akhir zaman dajjaluna kadzabuna ya'tunakum minal ahadits bima lam tasma'u antum wala abaukum fa iyakum wa iyyahum la yudhillunakum wa la yuftinunakum. Di akhir zaman nanti akan datang dajjal-dajjal tukang bohong. Nanti sifatnya dajjal itu apa tukang? Maknane napa yo? Milik awak dhewe niki. Kok kira-kira awak dhewe niki wis mulai jenenge tukang. Dadi tukang niku napa to? Wong sing ahli ya ngoten nggih. Tukang kayu berarti ahli. Tukang nyetrum berarti kulino. Tukang macul berarti kulino. Tukang daud berarti kulino. Tukang bohong berarti wong nek kadung ngoten niku ngomongnya pepino. Nang aran sih lambene kok disusuk. Jadi lambe koyo enek susuke tangan-tangan. Nek biyen susuke piro receh apa susuk. iso ngandani sesuatu yang urung tahu krungu lah wong ngomen. Nah, ini kan jenengan urung tahu krungu tapi kan wis suwi ilmu iki.
Mau awak dhewe kan yo urung tau ngaji kan ketok to nggih. Gak ngono iku maksudnya wis mengabarkan sesuatu sing aneh-aneh. So bakal ngene. Koyo iya. Akeh to nggih ngoten niku. Lho ning kene eneng diane cah biaya kok. Apa tak kerjani di enek acarane kene. Wis tak pasrahno. Ndelah gak wani muncul krasa bocah ki aku. Wis tak siapno acara jane. Ndok pecah metu dome. Sing dianu cah cilik-cilik yo kaget bingung lah sing nek tak praktekno, tak setel video ngene iki lho carane aku. Ning jero ndok malah enek dome. Wis sakti to nggih. Oh, iki digadang segera di stop. Ini engko dadi ngombro-woro. Lah nek acara, anggere nek acara selalu ngetok, selalu damel aneh-aneh ngoten niku. Akhirnya tak siapno bocah niki kene. Ya gak malah rawani teko. Kok krasa bocah iki dirasane saya krasa. Lho ngene bocah semaput to ngono. Lho totok Pak. Batin lah aku dianggap cah biaya nek dihapusi. Nembe mawon teng Marga Mulya menane. Mate bocah dhewe cah kene untuk mriko. Ya tetap kudu dididik. Ning kan kudu segera cara iku ibarat penyakit kan wong iku nyakot kan kudu pentung sik ben ucul kan ngoten. Ngolah kowe. Delala gak moro kowe. Jadi berhati-hatilah dan waspadalah jangan sampai mereka menyesatkan dan menfitnah kalian ini pesan Rasulullah. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu fi akhir zaman dajaluna kadzabuna hampir sama ya'tunakum minal ahadis bima lam tasma'an antum wala abaukum fa iyakum wa iyahum wala yudilunakum wala yuftinunakum. Wa fi sahih Muslim aidon an Umar bin Al-As radhiyallahu anhu qala inna fil bahri sayatina. Teman sedune ing dalam swarga iku ana pira-pira setan masjunatan kang den belenggu den gunjara ausaku akan naleni ing jin sapa Sulaiman nanti ada jin yang di penjara di tengah samudra oleh Nabi Sulaiman. Iki kita wis maye-waye meh ucul. Watakro ala nasi Qur'anan kira-kira jin iki iso maca Qur'an fasih. Mung milih wong-wong sing gak paham bahasane iki nggih bisa bahasa luhutan, bisa bahasa kiasan. Jadi akan datang satu masa jin sing dimaune dicencang karo Sulaiman ngucul. Lah jin ki bakal mlidhuki wong-wong sing gak tau ngerti Quran, gak paham Quran, ngaji ora tau. Kaya-kaya sing diomongno iku padahal itu Quran palsu. Muncul apa dereng kira-kira? Akhir-akhir enek ngaji lho ora tau maca Quran ora iso kok. Ning ngomonge kaya paseh babakan dibacakan oleh siapa? Oleh jin-jin mereka. Ya jin jenengan bayangan jin terus bayangan kok jin sing ning TV. Jin teng mriki iki bisa sesuatu sing ya kaya oke Google itu kan ya jin kan. Dia membacakan Quran didengarkan oleh orang-orang bodoh yang tidak tahu tentang Quran untuk menipu orang-orang awam. Sedang berlangsung sekarang. Artis tobat rong dino berfatwa. Padahal maca bismillah wae kedal. Kok sering lah ngomong ngoten bismillah lho kedal kok reno-reno. Maksudnya sekaligus kalau ini memukul des bintang mandek rasa dawa-dawa ngoten lho. Ya monggo lah belajar untuk diri sendiri. Kalau untuk berfatwa, kelasmu iku lho sapa? Imam Tobroni meriwayatkan inna akhwafa ma akhafu ala ummati al-imatu al-mudillun. Takhruju niki malih. Takhruju fataqra ala nas Qur'anan. Qala Anawi rahimahullah taala makna anna antakra syai'an laisa bi Qur'anin
Wa taqulu ana Qur'anun, yang mana jin ini akan membacakan Quran, tapi sebenarnya itu bukan disampaikan kepada orang awam, itu seakan-akan benar-benar untuk menipu orang-orang awam. Malah no dek kan langsung kepada Quran, langsung kepada Quran. Pertanyaannya, kowe iki wis tau roh Quran tenan tau urung? Sing diarani Quran iku apa? Mesti kan yo sak blok 30 juz niku tok kan. Yo mungkin iya sih. Tapi apakah kemudian berhenti sampai di situ? Padahal makna Quran itu sendiri adalah sak tekliwure makhluk sak jagat raya. Tanggane berarti ku ya Quran. Wong Quran dawuhna napa? Awake dikon apik kalih tangga. Berarti tangga niku termasuk isine Quran. Kanca nggih ngoten silaturahim, awake kudu silaturahim nyambung seduluran karo sapa mawon. Berarti sapa kemawon niku isine sinten? Ya bolo, konto dan yang lainnya to nggih. Berarti niku termasuk masyhur ndekne niku. Sing ndek iki lho kula critakno, ditakoki. Saya tidak pernah mondok kemana-mana dan tidak pernah berguru ke ulama siapapun. Saya langsung mendapat dari Allah dan belajar di Google. Jadi kalau guyon oke Google itu enggak, ini terbukti dan terjadi hari ini. Loh, bukan berarti tidak boleh dengan belajar di boleh, tapi tas keno. Terus yang kono sing jenengan tutno iku lho sapa? Lah kalau memang ulama-ulama yang masyhur sekarang kan banyak, apalagi pasca tahun 2020 kemarin, kegiatan yang sifatnya ngeten iki mulai putus, kan akhirnya semua ulama kiai-kiai kita kan membuat channel YouTube, membuat siaran-siaran virtualan atau enggak? Enggak apa-apa. Banyak. Sama Tono Kiai Haji, Mustafa Bisri, Yesat Akil Sirot, channelnya Pondok Lirboyo, monggo enggak apa-apa. Itu sudah masyhur keilmuannya. Nek ngono ku ya tidak diragukan lagi. Tapi ada kelompok-kelompok kecil yang intens nyebaro. Iki dadi glumbyure wong awam. Kembali kepada Quran. Kalimat ini bener apa salah? Bener. Neng sing ngomong no wong salah. Ketika ada masalah, farodu ilallah wa rasulihi. Ini kalimatun hak tapi irodatul batil digunakan untuk kebatilan. Saiki nek sing diomongin ngono kuwi contoh kemawon. Iki sini kene lah. Mbah Toyo. Langsung mawon Mbah padosi tenggene Quran. Mbah Toyo terus dikai Quran goleki batale poso sing mergo divaksin. Tak jamin poso ambal ping 5 Mbah Toyo ora nemokno dalil. Paham maksud kula ini? Jadi kalimat kembali kepada Quran itu tidak semudah kembali ke telapak tangan. Ada proses. Lalu benar apa salah kalimat? Betul sudah Rasulullah. Tapi tidak semudah itu. Ada sebuah proses, ada keilmuan tahapan keilmuan yang harus dilalui. Permasalahan yang ada nek wis kelas kok kene. Kesibukannya kata sama dia temen ini bawah. Nah, lalu deres Quran wae iki lho. Maca lho nggih, deres niku ya maca sing ngoten lho. Kuwi pira to sing kelakon. Nah, terus kembali kepada Quran tujuannya diarahkan untuk istimbat sebuah hukum. Ki apa terus teko ndi pirang dino? Teko to ora. Berarti bisa jadi kalau kalimat kembali kepada Quran itu adalah penyesatan. Tujuannya apa? Wong awam ben berbondong-bondong kembali kepada Quran, menerjemahkan dan menafsiri Quran berdasarkan nafsunya. Itu loh yang kemudian menjadi berbahaya. Konsep kembali kepada itu benar. Dengan bimbingan para ahlinya lah. Tentang balik nih, carilah ilmu kepada ahli.
Akhir zaman nanti akan datang, akan muncul jin-jin. Bahasane itu tidak harus jin sing kaya ora ngono kuwi. Ya rujuté ya ngene-ngene iki lah kaya awak-awak dhewe menungso. Meyakinkan, tapi sing digolek ora kok wong sing wis orang-orang awam yang tidak punya ilmu tentang Quran. Dicekoki didoktrin. Sehingga dengan mudah bahwa mengatakan jihad gobo jirene padahal Warwiya atau Broni Anabi Darda radhiyallahu anhu ana fama akhafu ala ummati al aimatul mudillun. Jadi sesungguhnya perkara yang menakutkan lagi di akhir zaman adalah perkara yang mengkhawatirkan terhadap umatku adalah keberadaan pemimpin yang menyesatkan. Dungo ya Allah, berikanlah kami pemimpin yang mencintai kami dan tidak menyesatkan. Tapi awak diri ketika pemimpin kita ini minadolimin. Kalau kadang-kadang politik ini penting apa orang? Penting. Ketika kita bicara dalam kerangka perjuangan. Politik dicibiri kan ketika awak dhewe berpolitik baru kita awak dhewe menjadi ST kan niku to. Ujung-ujungnya nyempak. Paham nyempak gitu. Ngeleti pokoknya. Itu loh yang tidak boleh. Kula kan cerita dulu. Cara ono usume mana perangkat. Cara nek aku pantes dadi opo ngono pantes aku lho. Sing paham lho nggih. Lah sing gak paham ya aku ya dianggap koyo ya ora masalah kono ora paham tapi piye nek mujine wong awam. Tapi ini untuk mengawal sebuah perjuangan. Contoh kemawon. Seandainya pemimpin kita ning kene iki gak paham. Jadi kan ngene iki iso diobrak-abrik ya pandemi. Walaupun jenengan sudah physical distancing, sudah pakai masker, iso ae seorang pemimpin gawe ukara, gitu. Tujuan untuk menyesatkan, untuk menghancurkan bisa saja. Bisa paling cilik, jenengan diarani radikal. Kalau dia pemimpin, apa bisa apa tidak? Bisa. Soal terbukti dan tidak, tapi jenengan sekorat karet toh. Lho kok kan cap ngono lho misalnya lho. Difitnah lho. Bliur. Manakala pemimpin kita ini menyesat. Kalau di awal politik menurut saya penting. Awak dhewe lurung karo nek iso merdeka, nek gak waktu itu Mbah Hasyim Asy'ari berpolitik kali Mbah Kasbullah. Ora mungkin dicolong karo Londo, karo Jepang. Jadi kita bisa merdeka saat ini atas jasa politik Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Kasbullah. Cuma waktu itu orang yang paling takut dengan politiknya Kiai Kloro di era Belanda jenenge Belanda, era PKI. Kenapa? Tokoh ulama kadung berpolitik ini tulus dan dipercaya umat. Ngoten lho. Sehingga Londo provokatori membalik wong awam nah jenenge wong awam kan bodoh. Rasa percaya Kiai sing politik. Pengko diapusi, krana wong awam, ya percaya. Zaman Londo kenyataan ketika Kiai berpolitik tenang, Indonesia jadi merdeka. Zaman PKI nggih ngoten, itu diembuskan lagi. Aja percaya karo Kiai sing walaupun mungkin ada oknum sing memanfaat Kiai memanfaatkan politik untuk kepentingan pribadi. Itu tidak bisa kita pungkiri, memang mungkin ada. Tapi kan tidak kemudian itu digeneralisir, dianggap kabeh ngono kuwi meng. Zaman PKI nggih ngoten. Lah kok terus kuwatir loh. Hari ini kok enek Kiai kok politikku tapi keturunan Kiai ngaji. Yo Kiai ki ora sambung omongnya ten gaweane wis ngaji kok malah ngatur Kiai. Nanti, kalau justru orang-orang itu adalah orang-orang yang punya kepentingan politik tapi terhalang oleh kiprahnya para Kiai. Aslinya dia pengen politik kok orang duwe osos, orang duwe masa yo jelas kalah masa kalih para kiai. Betul lho. Kayaknya kok juga provokatori kita kadang-kadang. Padahal
para kiai berpolitik dalam mengawal kerangka sebuah perjuangan. Aku ora nyoto segede, kalau bilang terus, lu pantes kayak ngene aku udah dadi opo kayak ngono nek longan-longan ngene iki lho nggih. Kayak aku sing dadi ya cara mono lho. Kalau memang tujuan politik adalah untuk mendapatkan posisi. Posisi ya penting. Tapi jujur aku harus ada untuk apa? Mengawal. Soalnya gini ngoten iki mau keberadaan seorang pemimpin. Iki nek sampai gak paham, jadi mudilin, menyesatkan. Jadi kan apa-apa yang bisa digegak apa ukurane. Apakah bisa? Apakah mungkin? Mungkin pemimpin kok. Dan itu akan lebih dominan terjadi timbang orane. Itu nih yang saya jaga. Malah no, ketika event-event ngono ki ya ngoten niku lah sebagaimana yang jenengan tahu. Bukan urusan kepentingan. Nah aku soal golek mangan insyaallah dicukupi kali Allah. Cara ning jaba dalan pangan wis pirang-pirang kan ngoten. Ada beberapa teman-teman itu. Nek tujuanmu mau pengen tak pilih rasa moro ning aku aja kuwatir. Nek tujuanmu silaturahmi monggo. Beberapa teman yang lain kan ngoten. Sampeyan buktikan saja loyalitasku. Ora usah moro ning omahku kan ngoten. Bukan aku berarti mau mbok dolani. Mau nek aku mbok dolani kowe macak sebagai anggota DPR. Iki sing loro ati jamaahku. Berarti aku ya ono ya ini direntengi Badrun tim apa didol dasku. Ini Badrun didolani DPR mesti ditinggali amplop coklat sing kandel. Kayak ngono. Wong watake wong akeh ngoten to nggih. Itu yang saya jaga. Perasaan orang lain yang ikut dalam jamaah saya. Bukan saya tuh membeda-bedakan DPR. Jadi nggih padha emang ada beberapa hal yang harus saya jaga. Loh, misalnya kalau didolani calon apa presiden atau calon gubernur, jadi gak masalah. Wong perasaan orang awam ini banyak sing wong bar didolani calon presiden atau calon presiden atau gubernur, tak dhuwur ora mesti ndedean. Iku mesti anggapane iki jelas Badrun ditinggali angklop kan. Ini loh yang saya jaga. Bukan soal aku gengsi dengan enggak, pejabat manusia, saya juga manusia. Bukan kemudian saya lebih baik dibanding pejabatnya yang tidak bisa jadi pejabat itu kan lebih baik daripada saya. Mau dalam hal ini saya menjaga marwah di hadapan para jamaah. Kayak angan-angannya kayak berarti kok aku yang ya ini calon itu direntangi Badrun ini mau dijual dasku kayak yang ngono. Itu yang saya jaga. Kemarin ada yang kesini agak penting rasa mampir rumahku. Nah, udah cuma dengan ini, oh iya bolo dewi. Asistennya tak jawab, tidak usah mampir. Terus tujuannya apa lah? Bukan apa-apa. Kembali. Penting apa? Penting. Ketika kita berpikir tentang kerangka jamaah perjuangan. Kita belajar Raden Patah. Kenapa saat itu Wali Songo itu ngepung Demak mengawal kebijakan Raden Patah? Untuk perjuangan. Orang kok terus kono Wali Songo rene dadi menteri, pol-pole paling penase. Memang penting. Dampaknya apa kemudian? Dengan dulu di setiap kabupaten se-Indonesia settingan hasil politiknya Wali Songo. Niku anggere alun-alun pendopo kabupaten kantor DPR alun kulone mesti ana masjid ku. Jenengan cek se-Indonesia. Hasil kebijakan pemimpin. Hasil pemimpin itu kondi politik. Sinasa. Jadi kalau gak patek setuju ketika dia rasa berpolitik. Aku tak sing berpolitik. Pak itu ya gini loh, itu padahal aslinya dia meri, aslinya dia itu pengen tapi orang ini mah. Yang mau saya kawal adalah program perjuangan. Lo contoh dong ini kiwai lah, yang paling cilik dengan awak dewi ini iki lho. Sampai pemimpin jenengan lo gak mudeng ini. Soal melok orang iki urusan diri yang paling kono kan kesel kan ini. Cek jeret. Dengan gaman yang mati-mati di saat ini no. Undang-undang perkara no. Karantinaan ini. Selesai, tidak ada apa-apa.
Dituruti. Wong dhek duwe kekuasaan kok. Iki tak tak bocori. Jadi nek aku roh kadang-kadang ngoten niku walaupun saiki isih tapi kan yo dari balik layar kan ngoten tok ngremoti kancah kan ngoten. Ada sesuatu yang mau saya kawal. Bukan hanya lokal di sini. Contohnya, ketika pemimpin ini membuat kebijakan yang positif, jadi ganjaran apa mboten? Pemimpin ini misalnya nggih bangunan, dalan, dalan diliwati wong. Sing liwat dalan iku wong napa mawon? Wong golek ilmu, wong golek nafkah. Liwat kabeh to nggih. Golek ilmu ganjaran apa mboten? Bikul kodamen khoron men alfi nafila. Setiap tapak kaki pecah metu komah golek ilmu. Luwih apik timbang salat sunat 1000 rakaat. Kuwi sing budal ilmu. Lah iso ngono kuwi ndek mergo dalane apik. Berarti sing gekno dalan iku entuk ganjaran apik napa mboten? Lah terus jenengan sing dukung wong sing nggih kebijakan nggih dalan kira-kira oleh napa mboten? Sampeyan tekokno malaikat. Paham gak niki nggih? Jadi orientasinya politiknya jenengan aja mau sekedar amplop 50.000. Kuwi sajan tek. Nek gone baterai sing ora tutup 2 jam niku. Paham gak ngene iki nggih? Dadi ora dadi dhuwur sithik lah. Ini loh kemudian aja sampai kita disesatkan oleh pemimpin yang dolim tadi. Lebih caranya, ya kita seleksi. Kalau inna akhwa ma akhwafu ala umati al imatu al mudillun. Sesungguhnya yang paling aku khawatirkan terhadap umatku adalah keberadaan pemimpin yang menyesat. Lah apakah bisa? Bisa. Lah kok iso piye? Lah mergo milihmu biyen kowe murah-murah. Ora ndelok sapa, tapi sing mbok delok apa? Krungu to nggih? Alah aku ora atik sapa-sapa sing penting anggere enek apa-apane aku ya. Ora sapa-sapa, wis sapa kono ae lho setan paribasan sing penting enek apa-apane. Lah nek enek apa-apane ora peduli sapa-sapa. Nah, tapi mireng bahasa ngoten iki. Akhir zaman. Ketika terjadi pemimpin dolim, pemimpin yang itu bukan salah pemimpin karena karakter masyarakatnya dari awal sudah memulai dengan cara yang salah. Jadi ini wis dihukum kali Allah, salahmu dhewe. Kowe biyen orang ukuran ora ukuran sapa, tapi nganggo ukuran. Iki mumpung event-event politik cek suwi ta sam. Nah, aku nek nyampe no tegak ngene iki yo koro ngene iki. Nek nyampe no cek adoh ngono ki yo rada paling gak jadi bekal kita lah iso hati-hati. Jadi pemimpin bisa menjadi dolim itu karena berawal dari masyarakatnya yang dolim. Karena pemimpin ini akan menjadi tolok ukur masyarakat. Ketika masyarakatnya religius dengan itu, yang kono pemimpinnya dia religius. Lho niku tak sinaoni kok. Desa iki kok lurahe ngene. Kira-kira tokoh-tokoh masyarakatnya iki ngene. Kalau sampai desa petan, tak buktikan. Oleh ngaji karo ngaji kita karo teori kita karo teori lapangan. Ini tak pelajari walaupun sekupe ronde ora urung sampai om. Ini aku tak pengerin. Jadi muncullah seorang pemimpin dolim. Itu berangkat kok masyarakatnya pancen dolim. Dolim itu ya niki wae lah kayak mulai. Aku serah peduli sapa-sapa anggerene apa-apane ya. Alah nek rene apa-apane ya serah sapa-sapa ya. Nek sapa wae anggerene apa-apane ya. Iki salahe masyarakate dhewe dhewe. Soalnya ku ya tetep hitung-hitungan wong kabeh ya modal. Lah kowe nek biyen njaluk 500, lah sak desa ki pira? Lah kondi tok kumbayar piye carane? Kayak tetep golek pulean. Ya aja salahno. Allahumma sholli ala Muhammad. Di in akhwa fa ma akhwa ala ummati al aimatul mudillun. Di hal yang paling aku khawatirkan di akhir masa nanti adalah pemimpin terhadap umatku. Yang aku khawatirkan terhadap umatku adalah pemimpin al mudillun, pemimpin yang menyesat.
Waruya al Imam Ahmad ibnu Umar radhiyallahu anhu sami in akhwa ma akhafu ala umati yakni kulo munafikin alimil lisan niki nah di akhir zaman yang paling aku khawatirkan lagi adalah orang munafik sing pinter ngomong atas munafik nih kalau jadi curiga kok akhir-akhir gue nanti saya akeh kumpulan ini kalau curiga akeh tikus akeh bu kalau suwi niku orang ketemu wong tua sing kena tas jawab ngomong iki jadi sarang opo lah awak dhewe ning alas kene ket cilik wis cilik Pak kula paling cilik cara mono sing jenengan-jenengan litune mestine ya luwih paham aku ora tau kan enek tikus iki bunglon ya lagi iki ya lama topo nek akeh tikus akeh ya Allah ya lama topo selamat ya Allah di perkara yang paling aku khawatirkan terhadap umat adalah kulu munafikin alimil lisan wong munafik sing fasik ilate omongnya ora nek kedal-kedal blas awak dhewe jenengan ini yang ngomong diwaca ping 3 ping 4 kula kerasaan tak waca ping 7 kok isih blekak-blekuk to nek mata ya nek pas metu-metu ngoten ya kula kan tetep sinawan ngono kadang-kadang lek ngomong ngono pinu saja nih ngomong iso kok koyo gene entek yo munafik ya ketorone kok yo nek wayah pil-pilan kok ketemu calon cowok ayo wah aku pengen dine enak ya kowe sing ketok ya kowe calon coke kok marane gone coke alah ngomong karek jare kowe itu akan terlihat seleksi alamnya muna ilate fasih mbah ora timolan de fasih iso mendalil wis ora timo dalil muroti ini opo enak di Al Munawi dawuhaken eka siri alimi lisan jahilil qalbi wal ngamali maksudnya pripun akeh akhir zaman iki tiyang ingkang lesane niku etes fasih lidahnya kosong hati dan amalnya tapi gak jelas ngomongnya tuntas nek keterangan sing dinane kula sampeyan wong itu ana kalane ngalim dohire sak ngalim batine ana kalane bodho dohire ngalim batine ana kalane bodho batine ngalim dohire anu telu ngalim dohire ngalim batine niku lambene ya ngalim batine atine ya cocok wujud rupa ngamal para kiai, para alim, para ulama ini kan memang alim dohire itu ilmu ning sak dunya ya ngalim batine wayah ibadah amal saleh ya kelaku wasilah sababiyah ndek wingi niku ngakehno di ngakehno maca Qur'an karena maca Quran sejatine padha karo omong-omongan kali Allah. Lah wong sing ngomong-omongan karo Allah, ngomong karo menteri, karo presiden, karo lurah, berarti kan diarani oh orang dekatnya presiden, orang dekatnya gubernur. Kenapa? Karena kulino ngomong-omongan karo gubernur. Lha iku ngomong-omongan kali Allah berarti kan ana jali sumandakaron ini kok. Wong nek kulino omong-omongan kali Allah iku digawe ngalim lamun wong iku ngalim dohire ya bakal ngalim batine. Kok lamun bodho dohire bakal ngalim batine dampaknya ketoke bodho reso ngomong. Takoki dalil iku ya ora mudeng. Poso Ramadan ya gelem padha kok. Iku lho jenenge menawa bodho dohire tapi ngalim batine. Lah wong munafik niki ngalim dohire ngalimi latetes tapi kosong amal. Kon terang-terangno kon ngajak golek urunan di Twitter golek urunan tapi orang malah melok iki lo ngalim diri tapi kudu maka kesalahan sini sifatnya seperti itu dia mengajak menuju Allah tapi dia sendiri berpaling dari Allah
ajak sholat, tapi dia tidak ajak urunan, dia tidak. Imam At-Tabrani juga meriwayatkan saking Ali bin Abi Thalib, sesungguhnya aku tidak mengkhawatirkan umatku yang mukmin atau yang musyrik. Aku gak khawatir wong mukmin, wong jelas swarga. Aku ya ora khawatir wong sing musyrik, wong dhek iku jelas akan dituntun dengan kemusyrikannya dilebokno neraka wis ora kira rono deh. Adapun sementara yang musyrik akan dikendalikan kekafirannya, tetapi yang aku khawatirkan adalah orang-orang munafik yang fasih lidahnya. Jadi wong munafik pinter ya. Ini malah medeni wong. Nyilet rono iso, nyilet rene iso. Deni wong malah. Dia akan berbicara yang sesuai apa yang kalian ketahui, tapi melakukan perbuatan yang kalian ingkari. Ya ngoten niku, ngomong ibadah iki nerang-nerangno kuwi pinter. Ning kenyataan yang amale berarti lho, kok gak padha kan ngoten akhir. Ini sedang berlangsung. Saat ini, detik ini, zaman ini sudah mulai wujud. Karena kalau piyambake tak mau nang arep. Angulu kok wis mulai usum blungkon iki nek opo apenan. Bareng to nggih. Useme bungkon kalau useme tikus bareng to kita mriki niki. Ya Allah. Wis muga-muga mawon lah ya. Bunglone ya kuwi ae aja liyane. Tikuse ya sing ning kono aja liyane. Di Ziyad bin Khudair dawakan Umar nanti dawuh datang kula, tahukah kamu apa yang menyebabkan Islam hancur? Aku menjawab, Umar berkata, yang menghancurkan Islam adalah kesalahan orang alim. Nek salah wong bodho, ora nek sing niru. Paling sing Allah ya pantes wong bodho, goblok kok ya. Paling sing salah dia tok. Tapi nek kesalahan orang alim, kiai ini sing salah. Akan diterok jamaah. Kayak rusak. Jadi yang menghancurkan Islam bukan kesalahan orang tua, tapi kesalahan orang perdebatan orang-orang munafik. Jadi nek delok teng TV nu wong nek kadung debat kaya-kaya tukaran tenanan. Bar nyate bareng-bareng sing ning ngisor kula jenengan kadang-kadang terhipnotis antar tokoh kadang-kadang lah 2019 ngoten niku lho. Wis to. Ana sing adem pegatan. Bareng guri-guri dadak ya bersatu. Eling ta gini, itu pelajaran yang sangat berharga bagi kita hati-hati. Dan hukum dari pemimpin yang menyesatkan tentang begini. Ketika kita salah memproduk seorang pemimpin, ini berdampak pada hukum yang menyesatkan. Ibarat pemimpin namanya sebuah produk, pabrik prosesnya apa berarti? Politik toh nggih, siasat toh nggih. Malah berawal dari sini kadang-kadang kita ini penting mengawal jalannya sebuah siasat atau politik nih wow. Karena akan menentukan hasil proses siasat ini berupa produk pemimpin yang menyesatkan atau tidak berawal dari sini. Walaupun dalam proses berikutnya kok umpama duwe pemimpin sing dolim koyo dene Firaun ya awake kudu bersikap koyo Musa. Berbicara kalian berdua Musa dan Harun kepada Firaun dengan bicara yang lemah lembut, itu proses berikutnya. Nek sekiranya iso diantisipasi ditoto kan dari awal kita kawal proses politik itu. Harapan lahir sebuah produk seorang pemimpin yang tidak jadi ora kok sekedar aku ora entuk BLT. Iki ra ususe dhewe, saya aman. Kowe marah sing mbok pikir badokan tok kok. Enak tak seneni ngoten bolo dhewe niku. Aku dhek nenek gawen rata tekiku. Utakmu ki yo asline ki yo sampe kok seneni ngoten. Kowe ki kamu tak badokan tok sing mbok pikir. Mbok anggap apik nek untung berarti sih ya. Berarti kan gerakos iki berarti. Kowe kita anggap wong tuwa, wong gede kok pikiran sing kok cah cilik kan sing tak seneni kaya ngoten.
Jadi kita berpikirnya bukannya sekedar kepentingan pribadi loh. Awak dhewe yang mergawe ku yo mangan siapapun pemimpinnya, ngono mboten. Nek pancen wong belit yo tetep kaliren. Mau desilane lho. Enak zamane kae. Aku jawab iya, enak zaman kae tenan. Ku zaman kae bojoku cilik cek ketok ayu ngono. Saiki wis mulai rontok-tok, wis mulai sudo kaya ngono jawabane. Tapi kalau bicara kebijakan, ya Pak Deyo gini-gini ki wae angger gak gelem mergawe. Secara ikhtiar dhewe lho iki. Jadi tidak bisa. Nah, tolok ukurnya hanya usus, ya berarti kita tergolong orang yang rakus. Karena ada beberapa konco sini ada sempat kalau kumpul. Kenapa kok ini? Alasannya tidak terima ngoten niku. Nah, nek bantuan rono kira yang to. Berarti kelakuanmu kowe kuwi jek padha luwih nemen timbange wong iki aku. Nek iki anggap bajingan, bangsat. Kowe kuwi rajane bangsat. Bagaimanapun dia masih berpikir untuk umat. Kenyataannya berupa kebijakan untuk orang banyak. Lah dapuramu sing mbok pikir mau seperti ini. Berarti kalau iki anggap bangsat, ana keluar bangsat ngono. Berarti kowe iki rajane bangsat. Sampai ada sing nggih belum piyambak omongan nggih untuk jeru-jerunan ngoten niku lah. Ayo kita berpikir yang agak lebih luas untuk satu kepentingan umat, dua jangan perjuangan yang nomor siji sih, pakai kepentingan untuk perjuangan kita. Jadi pemimpin dolim ini produk dari sebuah proses yang namanya sah politik. Kita jangan anti politik. Sepanjang politik kita untuk kemaslahatan umat, bukan karena kita umat. Iya maksudnya, ya umat ini. Ya mau nih gak loro terus loro berarti kan? Jadi jeng ben sing nom-nom nih terutama. Ini kayaknya sing terus no pemikiran ini ngono. Awak diri kan ya sesuai kan matek kan ngoten to nggih. Jadi kudu enek sing dari kalangan muda mungkin berpikir seperti ini. Orang mau sekedar urusan ususe dhewe. Nek ususe dhewe anggere awake dhewe mergawe njagakno bantuan iki ya opo lek. Ya dene dikeki dijatah ya diterima, disyukuri kan ngoten. Lah karepe wong kan ora. Entuk niku lho kancane entuk liyane ya jo pengen lho. Iku berarti sejatine rakus. Gitu. Ya akhirnya kan kita bisa mentertawakan diri sendiri. Berarti kan sadar awak diri kan ngoten. Lha itu rezeki kan bangga gaya kan ora koyo nek entuk hasil dari nek kula kan ngoten dan umumnya nggih memang seperti itu. Dirasa wirai kita ya tinggo ngaji kok. Jadi ketika awak dia hanya mengharapkan bantuan dari orang lain itu namanya tomak dan itu dilarang oleh agama. Kulo sik eling mbahku biyen, mbah kula yo mbah Rami nyenengan kenal ta. Wis sambatan kuwi sarapan dhisik. Wong ndak arep-arep sing duwe omah. Tangan-tangan nggih bener kok. Mau sambatan kan apa meringankan beban tetangga saudara to nggih. Lalu kayak munggah calok gede nasi tahu, piye rasanya medok bareng. Iki nek kate ape ngewangi ngopo ape? Di biyen ngoten iku jaman usum saiki kan suwe ra nggih omah kan sambat ngene ndi. Di biyen kan usum ngoten iki. Lho kula mbah kula pesen kula ngoten iki. Dikon sarapan dhisik. Yus bos saya nek paribasan redep karo sego wadang sambel korek mbah kula dimana. Angan-angan begitu kula ngaji, oh iya, ben gak tomak. Kita ndak boleh tomak nih. Angan-angan mbahku nek wis ulang sapa sorong ngono kuwi lho maksud iki. Model yo ketoke lho aku yo ora ero ning mbok ngaji mbok ora aku yo ora ero kan. Ning ukara-ukarane niku ngomong. Karo dewe agama. Di perdebatan orang-orang munafik dan hukum dari pemimpin yang menyesatkan langsung. Pemimpin ini menjadi pemimpin yang sesat dan menyesatkan ini berarti berawal dari produk. Lem-lem di bin bio lem-lem di bin dia. Saat ini nek
parameter kita, ukuran kita untuk memilih seorang pemimpin ukuran jenengan iku apa? Jenengan akan menjadi apa? Apa piye ya? Apa-apa, anggere apa-apane ora peduli sapa-sapa, anggere apa-apane aku ya milih. Dan nek kene apa-apane ora peduli sapa-sapa ya ora setia. Anggere hukum untung badi. Dia nganggep mau ngeculno ki icir, berarti dia berharap satu saat bakal berarti mesti diunduh sapa? Ya jenengan sing diunduh. Ini walaupun ini mungkin jenengan ngomong ning jemaah lah ora peduli, dadi ya lali. Ini berarti jadi akhir zaman akan lahir pemimpin yang ini lebih berbahaya karena dia punya power dan yang dia kendaki ini lebih bisa menjadi dominan terwujud karena dia punya kekuasaan, punya link channel. Penggasak jenengan-jenengan tidak sulit. Kalau lo tahun 2008 wis berpikir ngoten niku padahal era niku kula yo gede-gede orang tuwek-tuwek amat. Kula semua mikir ngoten niku walaupun itu tidak masuk. Sampai ini gak ini, gak ini. Padahal saya punya misi perjuangan seperti ini dan perjuangan seperti ini tidak semua orang bisa menerima, tidak semua orang bisa memahami. Terbukti bolo-bolo Kotong Jogo yang apalagi tidak peduli dengan politik jadi korban. Bolo-bolo kalau mbak akan sering bermasalah dengan pemimpin setempat, dengan pemimpin setingkat di atasnya. Karena di awal memang dia tidak punya kontribusi dalam menentukan arah sebuah politik. Karena perjuangannya yang ngoten. Niki nek kula, walaupun tidak yang lain belum tentu guys, seperti apa yang saya pikirkan. Nek kula pernah pesan yang bawah ngoten kok Mas. Adalah NU harus punya peran dalam setiap jenjang menadi NKRI. Karena NU ikut mendirikan NK. Berarti mau ikut Pak. Umbale wong NU tok. Ana kula piyambak ya nek wis cak-cakane ya ngene iki ya biasa ya wayah cak-cakane nggih semaksimal mungkin ibarat cara iso narik ulur layangan ya niku tetap akan saya manfaatkan. Menjaga. Karena kadang berdampak menjadi seorang pemimpin dan itu dolim. Kok banyak tidak hanya seorang pribadi, masyarakat. Tataran yang sudah ditata serapi mungkin ini bisa diacak-acak, bisa dihancurkan oleh kekuasaan. Jadi menurut saya ini penting. Melebihi hanya sekedar sesuap nasi isine weteng. Apa nek mau golek kuwi jenengane lho ora dikek amplop 100.000 lho golek liyane iki lho. Walah. Malah amplop liyane iki pirang-pirang. Lho jenengan nampa kaya dititeni, titeni kek. Kaijo kok ngatake 100 sing dipilih apa iki. Baru ngono cek dipres. Foto lho ya kok sing bocor. Zaman saiki dikon ngirim hasil con. Terus-terusan iki. Mungkin nek sing ngoten niku ning daerah kono. Ya semene tapi kudu duwe bukti ya ngoten. Lah udah sing kono yo ora salah wong njaluk dituku. Dituku ya kudu enek wujute. Ukuran enek wujute ki apa ya ora setia ngoten. Akhirnya terjadi nggih. Berikutnya nggih niki mau. Lahir produk hukum dari seorang pimpin yang dolim kemudian menyesat. Dan ini yang dari Rasulullah. Dan saat ini sudah mulai terjadi di banyak daerah. Kalau bolo alumni kok Trenggalek ini kan yo rata-rata nama kan jadi kiai wis nyekel jamaah ana sing di pondok ana sing bolo sing keng kewagian ning Kediri. Ngoten niku kan nggih sami. Curhat ning omah tidak sejalan tidak searah dengan pemimpinnya. Kalau ini sakit ngrungokno permasalahannya apa? Apakah ketika proses itu sama tidak mengawal? Bahasane sok jaim, aku ora, kulino ngono-ngono ki. Inilah kesalahannya sampean.
Ketika sampean proses DL tidak peduli, sampean ya dihukum karo Allah akhirnya digawe wong itu gak peduli karo sampean, hukum kausalitas sebab akibat. Gitu. Kalau panjenengan ketika peduli pada orang lain, ini oleh Allah hukum kausalitasnya, hukum sebab akibatnya, orang lain akan dibikin Allah peduli pada kita. Ini hukum umum, hukum alami. Tapi nek awake tidak pernah peduli pada orang lain, bisa jadi nanti akan dihukum oleh Allah, orang lain tidak peduli dengan ini tak kalau ngoten ke, iku gak salah sampai gak salah dek. Iku salah sampean di awal. Umur sampean ngewangi biasanya terus jaluk ijol. Ya kono kena balik jaluk ijol balik. Wong jarene nandur ya kudu lahir. Produk hukum dari pemimpin yang menyesat. Muka-muka awak dhewe gak sampai terjadi seperti itu dan kita berusaha untuk pulau ya Mas, berusaha untuk mengawal kalau memang ada kesempatan untuk mengatap akan saya kawal. Nah, ini bagian nopo perkara-perkara yang dikhawatirkan Rasulullah yang terjadi di akhir zaman. Wa hukmul a'immatil mudillin, produk hukum dari pemimpin-pemimpin yang menyesat. Kalimatnya sederhana. Tapi ini ada dampak, ada sebab, ada akibat. Pemimpin bisa dolim, bisa menyesatkan, bisa dolim dan dolim. Ya, nek padha dolim niku dolim, bertindak semena-mena. Nek dolim niku sesat. Doli. Ora teko omah berarti kan ya tersesat kan ngoten nggih. Wong ora tau mulai. Ya wes lah ya berarti padha ya wis ngono kan. Ini ada sebab akibatnya. Berarti kita tidak serta merta nyalahno pemimpin. Bisa jadi di awal kita sendiri yang salah. Karena kadang-kadang gini ke wow, urung apa-apa wis ngitung apa ngene wae lho. Ono ngene iki guys. Muga-muga awak dhewe berikutnya diselamatkan dari fitnahnya para pemimpin-pemimpin yang dolim dan dolin. Para rawuh ingkang kula hormati wal minkum menawi wonten kelatihipun ingkang kula matur nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.